kurang lebih sekitar 50 tahun ini umur pohon. Larang kuwi nek sesuai karo kualitasnya ora apa-apa. Nek larang nom-nomno ya wis rasa cawakan. Larang iki pang ora ya ngene iki lho, Kang. Petani mono semeter 10. Jaluk 3 juta nek kayune nggon pasir. Dan kayu ngomong kene mah dadi buri wong. Seru tenan. Nonton iki. Piro kamu iki? Dadi buri. Ini. Sing iki diburi. Lho. Iki wong kepak beli, Pak. Ono 5 titik. Wah, salah. Wongane pucuk langit, Kang. Kirim kali kok. Wah, yo jode. Pak Wirama. Proses penebangan kayu 130 super tua. Ini tadi sudah diperonggol, yang lain juga sudah dipotong. Nih, sepilkan gali. Luriknya bagus. Yang ini enggak ini, mungkin besok sebulan lagi bisa dijual. Itu ini 4 pohon yang baru tumbang 1. Kang, nek umure kira-kira piro, Kang? Iki. Oh. Ya, kurang lebih sekitar 50 tahun ini umur pohon. Nah, ini punjul lho, Kang. Perkiraan. Nah, ini sekitar 70-an nek jarene sing anu ki. Duwe. Telung puluh ya metu kan. Pucuk ya. 4 loro. Iki. 30. Baik. Ulung meter. Masuk sih. Wes kono kae, enggak kono kae. Duwen dondong. Tuh. Wes. 180.
meter. Tinggi. 2 meter. Ini bro, 2 meter 30. Motor selalu, motor liter. Wah, ini dia ndo tenan lho. Ini yang 5 apa ya? Oh, apa ya? Larang kuwi nek sesuai karo kualitasnya ora apa-apa. Nek larang nom-nom ya wis ora apa. Larang iki pang ora yo ngene iki lho kan. Ini kan. Kuali iki tipis ya kan. Nanti dhewe to kan. Nek larang yo kena kan, nek yo sesuai karo kualitasnya. Ning larang-larang rego saiki Kang, nek larange koyo mbiyen ora payu. Tani mono semeter 10. Jaluk 3 juta nak kayune. Buat pasir ini iki ora payu. Dapuran kering pasir. Wis ton 6. Jejer iki. Ora ono galiye lho Kang. Lah. Jarene muni galih lho lah kowal iki. Golek sik tuwek karo larang regane mbang gede kopong rano sine.